Kali ini kita lagi di tempatnya Mbah Pariem ya Lur, bersama Bapak Surya Ople. Wah, ini Mbah Pariem ini seorang ibu tua yang mempunyai seorang anak yang lumpuh sakit ya Lur. Ini Mbah Pariem. Mungkin panjenengan semuanya yang mau donasi atau bantu bisa disalurkan. Rumahnya di Dusun Ngori, Desa Kedaung, Kecamatan Jumapolo, Karanganyar ya Lur. Namanya Pariem, Pariem. Dan ini kon namanya siapa itu? Kon Suharyanti ya tidak bisa. Oh nggih. Bisane ya Pariem kuwi. Niki mboten nyambet damel Mbah jenengan. Mbet getani ta wong desa. Mengke mang teng mriku nggih. Nggih. Wong kula niku tiyang desa. Sing loro wis tua ya sudah tidur sendiri, makan seadanya itu. Sek makannya anak putu, saiki wis ora nyambut gawe rekoso. Saiki wis sudah tua. Sudah tua. Dan niki terane sing ngopeni nggih jenengan ki Mbak. Saya lha wong artine saya di Jakarta duwi ndek mben nek Solo beli sapi bareng kesuwen nek anu ning gone surip. Dadi ngedetekke ngantanan ae dadine ra ditampa kesuwen Ngori. Lek melu ki anu si duwe iki melu bayune Ratno. Bocah iki nek ngendi manggone ra mudeng aku ki. Pripun kabare, Lek? Ini seorang listrik. Mangane nek lagi dolang rangke. Ya gitu. Mau bukain aku tak iso. Iso ngatik arang kating wedek donya romo. Bisa buka ora? Saged. Iso ya. Bukan aja lagi itu. Dan biar mama aja. Orang apa Mas Arwandi? Bukan, mana-mana tak buka ki. Kena gigit aku. Niki oleh-oleh mbok suguhan saka nggon anu ke. Mas rumahnya mana? Ngori. Iki anak Pak Wiro. Iya, aku tahu yang ini anak saya. Iki anak Pak Wiro. Satunya itu mantune Sento. Mantune Sento. Bojo Dewi apa Umi? Mbok jenenge wedok era. Wiwin yang nomor 2. Anak Mbok Maidi. Ardi sama itu. Oh nggih. Enggaknya Mbok sini. Iya. Anak Mbok Madi. Bolehnya itu. Sakit kena seorang dipukul orang gitu. Semua satu tubuh. Iki dipolong wong ning kok ora ana wonge ber ngono ki apa? Gek jarene pemimpin takon ngempus gen iso kan bukake, Mbah. Iki kan bukake, Mbah. Diundangnya Pak Ustaz dari Sayangan Bapak. Sama itu Bu Dokter Nina dari Tengli Kedaung Ubedan. Sama itu diperiksa Ibu Lucia dari Bandung Jawa Barat. Garwane Pak pegawai KUR Balai Desa Kedaung Pak gimana itu obatnya? Obat, aku nggak mau minum. Diminum. Nggak mau. Satu hari minum obat 18 kapsul aku nggak mau. Aku dulu kali minta maaf ya Pak kalau punya kesalahan ya. Minta maaf kalau punya kesalahan. Diminum biar cepat sembuh. Nggak mau. Aku maunya antangin. Udah ini 2 hari habis 4 sunlight. Habisan. Tadi ditinggal mama ambil sembako di rumah sendiri. Ngomong masjid. Tinggal tembak. Nah, semua. Aku mau jaga kabutan ngono. Ini tadi yang ngasih kok. Aku ngojek Bapak pegawai. Kayak ngojeke gematine rambang. Anu ngurus ampun dibo nggih, Mbak. Prapatanane Darmo kae kok kayak gematine rambang tiba nggih, Mbak. Ngono iki. Kena sorong ngat gitu. Aduh, ini lo metuntung gitu loh. Mboten kuat mang gawake. Dengkulku metuntung gitu loh. Aku bisa jalan pelan-pelan tapi bapak ini lo pentung. Bismillah bapak pentung gitu. Medang arep budel nggih. Aku pusing kok.
Aku jenenge kok kanca kula, Mbah. Kados enten lho, celorot nang omah aku to, celorot ngoten. Anggap apa kowe anggap apa yang, kata-katane iki ada gitu loh. Tapi kok orangnya enggak kelihatan gitu. Aku dipapres pedang pres. Untung aku ora njlung bengi-bengi tangi dhewe pipis nang nggih. Ora ana wonge. Aku dituthuk gitu. Geger aku kaya diinjak si kaki loro gitu lho. Ngok gitu. Ya Allah kula ngaten Dik nangis tulung kula dina-dina. Aku tinggalekmu lagi, nangis tulung. Ini tak tinggal jam 09.00 betul kan. Suwe lho. Masuk situ toh aku kata-katane. Gek nangis layang-layang dhewe. Banyak jilat gitu. Enggak apa-apa. Hari arep makan ngade rawangi telepon. Hari. Dulu masa ini Pak ya aku gak mau pawon dulu. Bosane Pak Wiro. Oh, kambing ya banyak sekali di dalam nungku. Kan ngopo? Iki kali ku badhe salke ambruk kabeh nandur patang wit sik urip bagus sitok iki sandek omah iki. Tak nduri tak tukokke Jumapala patang wit lho kok nanduri. Urip bagus sitok kuwi. Jenengan nandur enten mburi nika? Macul ki Mbak. Lah saya ora macul bojone wis sedo. Oh nggih. Bojoku ketama sing bagus dhewe anu enom mati nek Sumatera aku dhewe Mas sampe dibel ya tak sekar ya jenenge Ngadi Wiyono. Lah karo Mbah Tumi ki disebeh metone kuwi digendam disebeh keplak Indiase. Ndasku ki aku ki nambahke parno kae mbarku karo Pak Medi. Nambahke parno mandher aku dikatuti disebeh. Nggo ningali tegile nggo. Dikeplak Indiase kon ngopo? Dadi tekon kon nang bonan barang iki. Oh alah. Mboten buruke mboten napa. Matur dhewe. Matur dhewe sing kono. Iki tak tanduri desa truk. Gedang barang truk dhewe. Lah kae anu ke aku njaluk pakmu sing dangkel pring kulon dhewe kae. Tak gawake wadung, nggawa kresek, nggawa gendong njaluk dangkel pring. Matung dhewe. Nek gelem juga dhewe sorang. Pangan wis entah. Nyambut damele napa, Mbah? Hah? Niki sih nandur kacang. Pohon. Nandure kacang galengane pohon, nandure kacang urung diduduk. Lah wong genane ngopeni wong kok ngono. Kacange urung gemlendeh kok nandur kari dhewe. Bareng wedoan mangan tak tinggal nang alas dilo-dilo. Barenge jam piro sedikit-dikit anjut mulih. Lah wong enak omah sendirian dhewe kok. Gek ninggal wong loro ya tega. Nggih. Nah, andur ki ku sedelo sekedhek 3 ping 4. Nah saiki rampung, saiki gemlendeh. Surip pilar kono kuwi, Gro. Surip